sedok Kuba terus wakot sohar ridho. Saya kewis sah seneng. Mergo sedok wadana lan separuh kau patah lagi ketemu. Wakot jalan teman-teman tengkau pala hana kenyamanan mingkuli janib sanging semua sisi. Soalnya semua nang mergo ketemu Kubatul Khodra. Nang ngono kau orang tamu orang Mekah. Soalnya inalillah inalillah rojiun. Lumayan kelim tibaan tu sih guys. Pengganti morong di Mekah. Anak di panas ketenanan, pun koyok koyok Nabi hadir. Wes rapa amblas, pokoknya mau koyok fahazah sukru koyok koyok ngeflay sidik sidik apa? Ngeflay. Atau keterusan. Paribet lah keterusan. Fakul mongkong ucapu siro li nafsi marang awak muduna kiyo reneo siro watamali sertani penuh. Fama dunal habibil yoma hajib. Saya kaya ketemu kekasih sing rono hajib, rono alang-alangan. Jadi fama dunal habib mongko rono neng antarane Kanjeng Nabi al yauma ing dina hajibun sapa penghalang. Wis kowe saiki ketemu Kanjeng Nabi. Maksude saiki kowe tok Kanjeng Nabi tanpa ada penghalang. Maksude wis tok Kubatul Khodra berarti wis ketemu Kanjeng Nabi min dunil hajib tanpa ada penghalang. Bahasa Arab apa famadunal habibil yauma hajib hari ini enggak ada lagi penghalang. Tamala penuh sapa wong bil habib lan seneng bikul ikostin kan saben-saben tujuan. Hatinya seneng banget. Semua tujuannya kesampaian. Mergo wis ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, wis ketemu Nabi faqat hasala mengko teman-teman hasil apa alhana kenyamanan la waditu tailiane hane ku ibun ku ilang. Kita semua seneng semua nek ketemu Nabi. Waditu ho ibliane seneng maksudnya susah ilang kabeh. Mergo pokok ilang kabeh Nabi wa. Kita iku ketemu Nabi wa sing khairul khalqi jam'an. Mulane saiki nek arep sesowan Kanjeng Nabi ning Madinah paling gak kita Nabi hadir di hati kita, hadir di mata kita, hadir di semua sisi kehidupan kita. Misalnya ke sedekah ya eling wajarane Kanjeng Nabi. Kowe fikir sabar ya eling nek iku ajarane Kanjeng Nabi. Ditegdir raya elek nampa kodok kodar ya iku eling ajarane Nabi. Ya apapun raimu kudu mbok ridani iku rido mbek kodok kodar. Di bojo elek judes ya. Rido, yo, di bojo lanang elek ke nafako yo kuduri, itu terus kok mati bareng wah. Mergo Nabi wahi khairul khalqi jam'an lahu kang yo tetep kedhe Nabi alal manasibute dur-dure derajat wal maratib lan dur-dure martabat. Jadi kamane wong kok susah iku elek-elek wong. Wong duwe nikmat terbesar yaiku kita duwe Nabi sing Nabi wahi khairul khalqi jam'an lahu a'lal manasibi wal maratib. Ya yes, kamane kowe duwe sak miliar. Kemudian kamu punya problem sedikit misalnya omahmu iku rontok sengkleh. Utau tanganmu rodok pincang, sikilmu rodok pincang, tanganmu rodok syalak, rodok cimpe. Kue tetap seneng tu orang, seneng mereka di duit sak miliar. Nah podo kita ini dengan segala kekurangan kita. Aku yude kekurangan, kita kekurangan. Tapi kekurangan itu akan terobati karena kita dikasih duit Nabi sing luar biasa. Faham gak? Koyok, ayo nak kue misalnya pincang, kue pincang tadi di duit sak miliar kan tetap seneng. Tibang utoh kacer airan nyekel. Misalnya lho kira orang ngongkon kowe pincang ngono kowe terus pincang tenan. Misalnya kowe duwe ujian pincang tapi dhuwit sak miliar isih seneng to ora? Seneng kan? Kowe pincang di bojo ayu mek ra pincang bojomu elek miladi. Gak jawab. Jawab lam miladi. Ya ra ngono pincang terus. Artinya gini. Kita bisa mengabaikan problem pincang demi di bojo ayu. Paham ya? Artinya gini, paham ya? Kita juga bisa mengabaikan kekurangan kita mergo hakikate kita duwe nikmat terbesar yaiku wujude Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki kados dawuhe Habib Ali Al-Habsyi, walana busra bisa'atin mustamirrin laisa yanfat. Kita ini akan selalu senang dan senang kita akan abadi. Laisa yanfat, senang itu tidak akan hilang. Haitsu utina atau an jama'al fakhrul mu'abbal. Lah iki yo dong yo. Iku kudu nganti apa fahazza syukru apa? Fahazza syukru. Syukron niku maknane sakar itu. Rondo ya apa rondo apa terjemahane apa rondo? Rondo apa ya rondo. Kowe kangkang nak dibahan kok rondo. Tapi kok bos akang nabi bae ling masalahe dhewe-dhewe ora. Nah iku serondo ngono. Rondo. Ya iku ora masalah ape nek pas momen ngono iku. Ape jenenge fahazza syukru atau farrokai. Falo an nambuk yo sak temne kita usaina kula yo min alalah gedak ing atase pandangan la fakon aja ora kok sak dhuwure unta. Maksude mbok yo nabi ku jadi sudut pandang kita, jadi pokok pandangan kita. Mbok tiap hari kita itu eling nabi. Walau anna amilna kula hinin. Mbok yo kita setiap saat ngamal li Ahmad Maulidan.
harusnya orang Islam tiap hari itu nganakno maulid. Maksudnya saking senenge Nabi, kot kana wajib. Maksudnya ini cara pikiran Imam Diba. Andekan tiap hari seseorang itu mengadakan maulid, itu ya normal wae, wong duwe nikmat sebesar itu. Ya gak mau, cara salam pinjang di bojo ayu. Misalnya bedino syukuran ya pantes. Wong cakritinge kok di bojo ayu. Paham ya? Lha iku padha kita duwe nikmat Kanjeng Nabi umum tiap hari ngadakno maulid ya. Ya pantes wae. Tapi aja utangan, Bro. Ya aja tarikan, oh. Ya aja utangan, aja. Aja tarikan. Ngono ngono agak tunggal, ngadakno maulid gede jebule apa? Tarikan. Ya iku sing untuk ganjaran sing urun. Ora sing anakno, paham ya? Lha iya to. Ora ana hadis sing anakno maulid ganjaran sing anakno sing urun iku. Nek panitia malah mungan mangan. Aneh-aneh. Sing paham yo nek niat anakno kuwi sing urun, napa? Sing urun panitiane dhewe, paham ya? Tapi ora ora usah tersinggung biasa wae, ora usah. Lah iya jenenge ngamal yo sing urun, napa? Sing urun. Lah nek sing ora yo penggembirane ganjarane apa? Pengembiraan. Jadi andekan kita setiap saat maulid, iku pun yo normal wae. Ikut kanan apa wajib. Maksudnya wong nikmat sebesar iku ya mau. Misalnya kita bojo ayu kona'ah atau kita duit sak miliar. Cara syukur tiap dino kan yo pantas. Karena punya nikmat besar. Apalagi nikmat wujudi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Misalnya apa walau anna amilna kulahinin li ahmad maulidan kodekana wajib. Ya tapi gini kuwi karena kita ahlul ilmi maulide iku ora menyanyi tok belajar ketentuan-ketentuan hukum sing diajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lha apa gunane ke maulid terus ora roh najis, ora roh halal, ora roh haram ben nikah sing dadi wali sapa? Misale nek seneng mbak iku waline sapa? Ora kudu roh hukum napa? Napa? Misale mbake gelem mbek kowe waline jerit-jerit ya ora sah wong sing nikahno iku wali apa? Wali utawa nipu menjual hafe jebule rapal iku oleh difasun nikah cara kula hakime tak fasu apa penipuan apa cara Sayyidina Umar jek sugeng wong jenis ngene iki ora oleh nikah selawase dadi wis tau nglakoni kebohongan ngene cara Umar hukumannya apa enggak boleh nikah selawase berat gak ngene ora usah nipu ada sama ngelamar ropo, ya aku lanang, ngono tok wis. Wis. Iku mesti bener, ada muni, wah nanti akan saya bahagiakan. Oke, bahagia ana awakmu ra iso kok. Iku mesti bodoh ya, Pak. Engko wong awak sitok ra bahagia kok malah wong loro. Mulane ana ulama iku ora rabi, ana ulama iku ora rabi ditakoki. Imam Nawawi agak rabi, Imam Nawawi sing terkenal kan gak rabi ditakoki. Luna rabi ku sunah rasul jenengan gak rabi. Romo nak rabi sunah rasul tok. Gak ana nak tarung wedok dosa. Mulane ilmu saiki ditambah. Rabi ku sunah rasul. Nerantar wong wedok iku haram. Saiki sing mesti terjadi nerantar ro apa sunah rasul. Iku sing mesti terjadi lho. Ya siko pikir dhewe ora usah ora perlu jawaban yo ngangen-angen dhewe. Alaihi wa ngatasi nabi alaihi ku tetep ngatasi nabi minal muhaimin sangi Allah sing muhaimin. Kula waktin sholatun tetep untuk sholawat mabadas lagi ini cek bertilo apa nurul kawakib cahayani lintang tak umu kang sumrambah apa sholawat al-ala ing keluarga nabi wal ashabah lan sohabati kabe nabi piro pro sahabat turun khalis kabe neka kabe itu yang tadi ciri khasih madhab ahli sunnah apa wal jamaah semua sholawat harus sampai ke semua sahabat apa ke semua sahabat kalau keluarga nabi kan mujma' alaih syiah ya hormat keluarga nabi ahli sunnah ya hormat keluarga Nabi. Makanya al ini enggak perlu diperdebatkan karena apa? Syiah ya hormat alun Nabi, kita ahli sunnah juga hormat alun Nabi. Yang menjadi pembeda adalah hormat sahabat. Syiah membeda-bedakan, ada yang dihormati, ada yang enggak. Syiah kan sangat hormat Ali, tapi sangat membenci Abu Bakar. Paham ya? Tapi kalau kita enggak turun semuanya apa? Semuanya. Wis muni turun cek dibaleni jami'ahum sekabiane. Ini menjadi ciri khas madhab ahli sunnah wal jamaah itu menghormati keluarganya Nabi dan semua sahabat. Ya kalimatnya harus kata semua ya. Karena kata semua ini pembeda bainana wa bainas syiah. Fa inna syiah akramu aliyan tapi wa ahanu Aba Bakrin. Paham ya? Kan beda sekali ya, Bang. Kalau kita enggak hormat kabeh Bilal sing ireng ya kita hormati. Ammar melarat ya kita hormati. Wong sejenis saya ada rambut hormati. Ya hormati kabeh, terutama Bilal, Ammar sing ya mau sing kan padha ireng dadi misale umat Nabi kok ireng yo dhisik yo ono umat Nabi ireng jenenge sapa Bilal nanti ku tapi nek ireng kudu suaramu abi si ireng suarane elek terus ke adol opo apa
Adol apa? Wong dhewe kelebihan aja. Paling gak raine ganteng, nek ireng ya suarane abis. Pokoke dhewe utawa misale suarane elek ya keringete wangi. Salah ra mungkin. Ala gak mungkin salah wae. Wa itro tahulan keluargane Nabi Al-Athaib sing suci-suci. Wa qad saharida wa dalalaki wa qad ja'alhana min kulli janib fa kulli nafsidu laki wa tamalli فمدون الحبيب يوم حاجب تملى بالحبيب بكل قصد فقد حصل الهنا ود الدغاء نبي الله حاج الحرك جمعان له على المناسب والمراضب له الجاه الرفيع وله المعالي له الشر المؤبد والمناقب فلو أن سعينا كل يوم على الأهدك لا فوق النجائب ولو أن عملنا كل حين لأحمد مولدا قد كان واجب عليه من المهاي من كل وقت صلاة ما بدا نور الكواكب تأم الأرواح